Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain ba'du. Al-Fatihah hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ansurihi wa ali Qur'an wa ashabi kullin. Wattabi'in wa tabi'ihim lahum bi ihsanin summa ila musannif fi kitab Syekh Abi Zakaria Muhyiddin An-Nawawi usul furu'i wa asatidati annallaha tawashshahum birrahmi fi rasakin mul jannah wa yu'idun barakati wa karamati wa bi'ulumi fitar wa man hadara fi hadzal majlis al-mubarak. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kalam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina warzuqna ilman yanfa'una. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kiku pasal swiji layasihu orasah apa an yastabdila yento njaluk ganti sapa muslim anil muslimi fihi saking barang kang den akati salam njaluk ganti ghaira jinsihi ing sakliyane jenise muslim fih wa nau'ihi lan nau'e muslim fih. Jingsun dan nau'un di dalam kitab fikih itu nanti berbeda istilahnya dengan jinsun dan nau'un di dalam ilmu mantik ya. Jingsun itu sesuatu yang terdiri dari banyak nau'. Nah, kalau nau' itu sesuatu yang di dalamnya memungkinkan mencakup beberapa individu. Kalau misalnya seperti benang itu kategorinya itu jenis atau nau' kira-kira? Apa? Jenis apa nau' benang ini? Jenis, karena di dalamnya itu masih ada macamnya. Ada benang jahit, ada benang wol, ada benang dan lain-lain. Nah, masing-masing daripada benang wol, benang jahit itu disebut nau'. Kalau benang secara garis besar itu namanya jenis. Wakila lan den ucapaken apa ya juzu wenang apa akad istibdal fi nau'ihi ing dalam nau'e muslim fih wala yajibu tetapi ora wajib apa qabuluhu. Tidak wajib untuk menerima. Wa yajuzu lan wenang apa istibdal wenang arda'a ing istibdal kang luweh rendah, kang luweh elek atau kang luweh rendah. Minal masyruti saking perkara kang den syarataken awale. Tapi wala yajibu ora wajib apa qabuluhu, ora wajib nerimone. Wa yajuzulan wenang apa istibdal ajwada ing ganti kang luwih apik. Wa yajibulan wajib apa qabuluhu nerima istibdal. Filasohi mitrokol asoh. Dalam hal istibdal ini sesungguhnya hanya bisa dilakukan atau ya juzu jawas ini sesungguhnya hanya pada koridor muslim fih belum diserah terimakan. Tapi kalau istibdalnya itu jingsun wa nau'un itu layasihu karena hakikatnya ya mengganti kabeh. Nah, kalau sudah disepakati mau akad salam tas, terus kemudian di pertengahan hari
itu ganti jenis dan nauknya. Jenis dan nauk itu merujuk kepada bahan dasar atau bahan komposisinya. Diganti kabeh. Sehingga ketika mengganti jenis dan nauk berarti mengganti muslam fih secara hakikat, secara keseluruhan. Ini tidak sah. Ini akan merugikan muslam ilaih. Merugikan baiknya nanti. Yang wajib itu adalah ketika muslim itu kepingin istibdal dan istibdalnya itu lebih baik, tas A ditingkatkan grade-nya ke tas B misalnya. Nah, dengan menambah atau mengganti jenis atau mengganti nauk yang bahannya itu lebih baik, maka muslim ilaih wajib menerimanya. Tetapi tentu ketika di sana ada tambahan biaya, yaitu harus diserahkan karena itu bagian daripada ra'sul mal. Walau ahdharahu lan lamono ngadiraken sapa muslim ilaih, ngadiraken ing muslim fih qabla mahillihi ing dalam sadurunge tempo waktune salam, akad salam. Famtana'a nuli nyegah sapa al muslimu wong kang akad salam min qabulihi saking nerima muslim fih. Mencegahnya li gharadin krana anane tujuan sahihin kang bener. Biangkana gambare kelawan yen to ana apa muslim fih ku hayawan rupa hewan. Au waqta gharatin utawa terjadine salam ing dalam wektu nalikane ana bencana. Lam yujbar mongko ora kena den peksa sapa muslim fil qabul. Nah, tidak bisa dipaksa di dalam menerimanya. Wa illa lamono ora li gharadin sahih fa in kana mongko lamono ana iku lil muaddi tetep kedune wong kang nyampeaken apa gharadun sahihun tujuan kang bener. Kafakirohin kaya dene wis kepisahe akad rohen ujbira mongko den peksa sapa muslim ujbira mongko den peksa sapa muslim ing dalam kabul. Wa kadzalan kaya mengkene ujbira tegese den peksa limujarradi ghardil baraati krana arah-arah sawijine tujuan bebasaken tanggungan fil azhari mitra kol azhar. Walau wajadana lamono nemoni sapa al muslimu wong kang akad salam nemoni al muslama ilaihi ing muslim ilaih ba'dal mahili ing dalam sawuse jatuh tempo fi ghairi mahali taslimi nemoni fi ghairi mahali taslimi ing dalam sakliyane panggonan serah terimane barang. Lam yalzamhu mongko ora netepi ing muslim ilaih apa ladau nekaaken barang. Ingkana lamono ana iku linaklihi tetep keduwene mindah muslim fih apa mu'natun ana biaya tambahan. Wala yutolibu lan ora kena nuntut sapa muslim ilaih ing muslim bikimatihi kelawan regane muslim fih lil hailulati krana al hailulah itu maknane adamul liqa. Lil hailulati krana ora ketemu ala sahih mitra kul sahih. Jadi ketika sudah disepakati akad salam itu harus ada kesepakatan dalam taslimnya, di dalam menyerahkan barang itu di mana, di tempat mana. Janjiannya ini neng di. Ketika sudah jatuh tempo ternyata muslim ini kepingin untuk diserahkan barangnya tidak pada tempat yang awal, tempat kesepakatan awal. Fi ghairi mahali taslim. Maka bagi muslim ilaih selaku baik itu tidak ada kewajiban untuk menyampaikan muslim fihnya karena tidak sesuai dengan kesepakatan di awal. Kesepakatan di awal minta diserahkan di UIN letaknya di Mabna Aisyah.
langsung spesifik, harus spesifik malah. Semakin mengerucut semakin baik kalau akad salam itu. Nah, tetapi kemudian Muslim ini minta untuk serah terimanya itu tidak di UIN, tidak di Mabna Aisyah, tetapi di Mabna BTQ misalnya. Itu lam yalzamhu ada. Muslim ilah itu boleh untuk menolak itu. Boleh untuk menolak itu. Kalaupun kepengen untuk menunaikan atau menyerahkan barangnya, itu hukumnya tidak wajib, tidak mengikat. Bahkan ketika di situ ada biaya tambahan, misalnya jarak antara Mabna Aisyah, kalau misalnya diantar ke Mabna Aisyah, kemudian ternyata ganti ke Mabna BTQ, itu ada selisih biaya, itu harus ditanggung. Tapi kayak sama ya, kayak ongkir ini kayak padha ae lho. Masih dekat ya. Wa inim tanaa lamun nyegah sapa muslim. Wa inim tanaa lamun nyegah sapa muslim min qabulihi saking nrimone muslim fi gunaka ing dalam mengkono-mengkono mahalut taslim lam yujbar mengko ora kena den peksa sapa muslim fil qabul. Ingkana lamun ana iku linaklihi tetep keduweni mindah muslim fi apa mu'natun ana tambahan biaya. Aukana utawa lamun ana apa al-maudhi'u panggonane iku makhufan panggonan sing den khawatiraken. Wa illa lamun ora apa jenenge al-maudhi' makhufan fal asahu mongko utawi metrokol asah iku ijbaruhu wenang maksane muslim ing dalam kabul. Kalau maudhi'nya itu tempatnya adalah tempat yang memang dikhawatirkan, maksudnya entah itu ada hewan buasnya atau apa jalannya itu sulit menuju ke sana, itu nanti mengkhawatirkan mobilnya itu bisa rusak misalnya atau kendaraan motor itu tidak bisa lewat kemudian dipaksa untuk lewat. Nah, itu al-maudhi' makhufan. Kalau diserah terimakan pada tempat yang itu tidak ada kekhawatiran, maka wajib bagi muslim untuk menerima. Ketika terlanjur diserahkan, wajib untuk diterima. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fil qardi. Faslun tawiki ku pasal fil qardi dalam bahas masalah qard atau utang. Qard itu sebenarnya juga masih ada kaitannya dengan baik, apalagi ada kaitannya dengan salam. Karena hakikatnya salam itu sebenarnya muslamfihnya itu berupa dain, berupa hutang. Lah qard itu juga transaksi yang itu mengalihkan kepemilikan atas dasar irfak bahasanya. Atas dasar itu irfak itu kasih sayang, maksudnya ya nulungi ya. Tetapi disyaratkan untuk dikembalikan ulang. Nah, perbedaan antara qardun dengan wadi'ah karena akadnya itu hampir sama, alurnya itu hampir sama. Kalau qardun itu hakikatnya adalah tamlik. Misalnya saya pinjam uang, dalam arti pinjam uang itu utang. Saya utang ke Aan 10.000. Nah, maka hakikatnya uang yang diberikan Aan ke saya itu hakikatnya tamlik, mengalihkan kepemilikan ke saya. Tetapi ada syarat untuk dikembalikan. Bukan dikembalikan bahasanya. Ya, syarat untuk diganti yang serupa dengan itu. Nanti 10.000-nya balik ya. Ya,
Itu kan hakikatnya utang maksudnya. Cara saiki ya utang. Aku utang 10.000, sahur 10.000. Tetapi tidak ada kewajiban pengembalian 10.000 itu harus sama persis uangnya dengan yang dihutangi sejak awal. Nggak harus sama, 10.000-nya itu udah harus nomor serinya harus sama, no. Itu susah itu. Artinya ketika Aan itu memberi ke saya itu 10.000 satu kertas, kemudian saya kembalikan 5.000 dua, itu boleh. Itu boleh. Lain lagi dengan wadiah. Wadiah itu nitip. Hakikatnya nitip itu tidak boleh merubah barang yang dititipkan. Sehingga ketika titip uang itu harus persis. Nitip barang buku itu juga bukunya itu. Antara yang dititipkan, barang yang dititipkan dengan yang diambil lagi itu harus sama. Sehingga buku misalnya buku di perpustakaan dalam arti nitip, nitip atau meminjam, maka hakikatnya yang harus dikembalikan juga harus barang yang sama. Nah, sing rada angel iku lek basa nitip tapi duit, nitip duit. Itu harusnya itu ndak boleh. Kalau misalnya saya nitip ke Aan itu 10.000, uangnya itu ya cuma satu lembar 10.000. Ketika saya minta, saya ambil lagi titipan itu ya sama, ya tetap itu uangnya, ndak boleh. Artinya barang titipan itu tidak boleh ditasorufkan, tidak boleh ditasorufkan. Kalau akad korot itu karena sudah tamlik, maka 10.000 yang diberi Aan ke saya sebagai utangan itu boleh saya tasarufkan. Mau saya belikan cilok atau belikan yang lainnya, yang penting nanti balik, 10.000 ini balik. Itu. Al-iqradu utawi ngutangaken, utawi ngutangi. Al-iqradu tawi akad ngutangi kumandubun den anjuraken. Iku mandubun den anjuraken. Ilaihi, lafat ilaihi itu sebagian ndak ada teksnya. Wasighatuhu tawi sighat iqrad iku aqratuka. Aqratuka au aslaftuka. Aqratuka ngutangi ingsun ing sira, au aslaftuka utawa tegese ngutangi ingsun ing sira, au khudhu bimithlihi, au khudhu tawa jupo sira ing ikhlah barang bimithlihi kelawan sepadane, au malak tukahu utawa nampa kepemilikan sapa ingsun ka ing sira ing ikhlah barang, ala antaruda ing atase yen to balekaken sira badalahu ing gantine ikhlah barang. Wa yustaratu lan den syarataken apa qabuluhu, apa qabuluhu nrimone iqrad fil asohi mitrokol asoh. Wa ahliyatu tabarru'i itu ada tambahannya itu. Wa fil muqridi lan ing dalem wong kang ngutangi sapa ahliyatu tabarru'i wong kang ahli tabarruk. Ahli tabarruk itu adalah orang yang orang yang cakap atau orang yang memiliki kuasa untuk melakukan akad tabarruk. Waya juzulan wenang apa iqradu ma ngutangaken ma barang yuslamu kang den gawe salam apa fihima. Ilal jariyata kejaba budak wadon allati kang tahillu. Allati kang tahilu kang dadi halal apa jariyah lil muqtaridi kedue wong kang nampa utangan fil azhari mitraqal azhar. Wa malan utawi barang layu selamu fihi kang ora bisa dendadekaken muslam fih apa ma iku la ya juzu ora wenang apa iqraduhu den gawe utangan ma utawa ngutangi ma fil asohi mitraqal asoh. Sesuatu yang bisa dijadikan sebagai muslam fih
hakikatnya bisa juga dihutangkan. Berarti kalau tidak bisa dijadikan muslamfih, berarti tidak bisa dijadikan utangan. Wa yuradulan din balekaken apa al mislu padanane. Fil misli yi ing dalem barang kang ana padanane. Wa fil mutaqawwamilan ing dalem barang kang bisa den taker rega apa al mislu den balekaken padanane suratan kelawan gambar, kelawan bentuk. Waktu lan den ucapaken apa al qimatu regane. Kalau barangnya itu misli itu maksudnya seperti beras, utang beras, utang beras atau utang yang lainnya maksudnya. Kalau misli harus dikembalikan yang misli juga. Tapi kalau mutakawam itu seperti uang itu mutakawam hakikatnya. Wafil mutakawami al mislu soratan. Wis pokoknya secara bentuk itu ya sama, tapi nilai harganya nanti yang berbeda. Atau bisa dikembalikan yang serupa dengan itu tetapi dalam takaran harga. Sehingga misalnya saya utang 10.000 itu tidak harus dikembalikan dengan uang 10.000 tetapi yang serupa atau seharga dengan itu. Tapi hakikatnya Aan boleh menolak karena yang ngutangi saya Aan 10.000, aku butuh duit, malah dijeli panganan. Aku wis warek kok dijeli panganan. Walau dzafirana lamono merkoleh sapa muktarid. Muktarid itu orang yang menerima hutangan. Mukrid itu orang yang menghutangi. Jadi ada 4 istilah ya. Ada mukrid itu wong sing ngutangi. Muktarid itu orang yang menerima hutangan, tegese sing ngutang. Sama mukrad. Mukrad itu barang yang dijadikan utangan. Walau dzafira lamun merkoleh sapa muktarid bihi kelawan mukrad. Bihi kelawan barang sing digawe utangan fi ghairi mahallil iqradi ing dalem saliyane panggonan ngutangi. Walinakli hale iku tetep ing dalem mindah mukrad mu'natun utawi ana biaya tambahan. Ya talabahu mongko kena nuntut sapa muktarid ing mukrid biqimati baladil iqradi kelawan regane daerahe nalikane ngutangi. Kalau janjiannya memang janjian di UIN, terus kemudian ada biaya tambahan ketika dalam hal menyerahkannya, maka mukrid saya selaku orang yang mengutangi itu boleh minta ongkirnya. Biasanya sekarang ongkir. Biaya transport. Biaya admin. Rumah saya di Klojen misalnya. Rumah saya di Klojen. Janjiannya di UIN. Karena dulu itu ndak bisa transfer maksudnya. Gak bisa transfer, gak ono ATM, gak ono aplikasi, ndak bisa transfer maksudnya. Nah, nanti janjian di UIN ya. Ongkir biaya transport dari Klojen ke UIN 15.000 misalnya. Utangi 5.000. Larang ongkir ya. Bismillahirrahmanirrahim. Walaya juzulan ora wenang apa akad korot bisyarti raddi sahihin kelawan syarat balekaken barang kang utuh an mukasarin saking barang kang pecah-pecah. Au ziyadatin utawa nyarataken onone tambahan. Hakikatnya barangnya itu utuh tetapi mau dikembalikan dengan bentuk yang pecah-pecah atau sebaliknya.
atau mensyaratkan adanya tambahan. Kalau tambahan berarti nanti terjadi riba. Tapi walau rodda lamun balekaken sapa muqtarid hakadha ikilah carane raddu sahih an mukassar atau ziyadah. Tapi bila syaratin kelawan ora ana syarat. Fa hasanun mongko iku apik. Karena itu dianjurkan ya. Khiyarukum man ahsanukum qadaan. Ya hadisnya kan begitu. Sebaik-baiknya kalian itu kalau nyaur utang itu sing luwih apik. Tegese sing luwih apik iki ya diluwi. 10.000 utang 10.000. Nah, dia yang memberi utang itu sudah berbelas kasih dalam arti sudah berani nulung, wis nulungi sampean. Nah, ini imbalan untuk sampean nulungi aku. Tak baleni 15.000. Tapi tidak boleh disyaratkan. Maksudnya disyaratkan itu saya ngutangi Aan 10.000 tapi saya syaratkan engko balekno 15.000. Dadine riba malan. Jadi riba. Nah. Kullu qardin jarra bihi naf'an fa riba. Walau syaratan lamono nyarataken sapa mukrid mukasaron ing barang kang kapecah-pecah an sahihin saking barang kang utuh au an yukridahu utawa yen to ngutangi sapa mukrid ing muktarid ghairahu ing saliyane ikilah syarat tegese syarat mukasar an sahih lawa mongko dadi mulugha ora berpengaruh apa syartu syarate. Wala sahu taimi terokol aso iku anau temen setune kelakuan. Iku la yufsidu ora bisa ngrusak apa syarat al-aqda ing akad. Walau syaratun lamono nyarataken sapa mukrid ajalan ing jatuh tempo atau ing waktu fahuwa mengko utawi kilah syarat iku kasyarti mukasarin hukume kaya dene syarate barang kang syarate mbalaken barang kang pecah-pecah an sahihin saking barang kang utuh. Tapi ilam yakun lamun ora ana iku lil mukridi tetep keduwene wong kang ngutangi apa gharadun sejane. Apa gharadun ana sejo, ana tujuan lain. Wa ing kana lamun ana apa gharadun iku kazamani nahbin. Sejane iku kaya dene zamani nahbin wektu kanggo mlayu. Zamani nahbin kaya dene wektu kanggo mlayu. Fakasyarti sahihin mongko iku hukume kaya dene nyarataken balekaken barang kang utuh an mukasarin saking barang kang pecah-pecah filasih miturukul asoh tegese ndak sah, ndak boleh. Ini sehingga ini yang kita maksud sebagai kullu qardin jarra bi naf'an fa riba. Tetapi nariknya itu bisa ain bisa manfaat. Kalau ain itu genah jelas. Saya ngutangi 10.000 tapi saya syaratkan dibalekno 15.000. Berarti selisih 5.000-nya itu berupa ain, jelas itu. Tetapi ini juga termasuk riba bila mana itu jaronya, nariknya itu juga manfaat. Misalnya saya ngutangi Aan 10.000. Nah, Aan lek pas balekno iku kudu mlayu-mlayu lapangan sik. Selama 1 kali putaran. Atau apa namanya? Saya utangi 10.000 tapi wajib membalekno 10.000 plus mijeti aku. Itu mudirun, itu apa namanya? Mufsidun atau mudirun itu berdampak buruk bagi orang yang berhutang muktarid tetapi mendapatkan untung bagi mukrid sing ngutangi. Sehingga itu apa namanya? Menguntungkan salah satu pihak. Itu enggak boleh. Sehingga akad qardhu itu harus benar-benar terbebas dari untung-untungan.
Walahu lan iku tetep keduwene mukrid syartu rohnin utawi ana syarate rohen wa kafilin lan syarat kafil. Nanti ada di bawah. Wa yamlikulan miliki sapa muktarid al-qardo ing qard bil qaddi kelawan den serah temaken. Wa fi qaulan ing dalem sujine qaul bitasarrufi kelawan nasarafaken. Walahu lan iku tetep keduwene mukrid arruju tawi kena jabel utawa kena ngambil kembali fi ainihi ing dalem ainul mukrad ing dalem hakikate barang sing den utangi sing den utangaken madama ing dalem selagine isih tetep apa ainuhu iku bakian isih tetep isih kekal bihalihi kelawan keadaane ain kelawan keadaane ainuhu filasohi miturukul aso. Sewaktu-waktu mukrid boleh menarik kembali barang yang dijadikan sebagai piutang, sebagai utang itu sewaktu-waktu terserah dia. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabur Rohni utawi kitab nerangaken masalah gade. Rohun itu bisa diartikan sebagai gade, bisa diartikan sebagai jaminan, atau juga bisa diartikan kalau sekarang rada modern itu garansi. Garansi itu juga termasuk rohun sebenarnya. Itu kan menjamin. Saya beli HP garansi 6 bulan. Nah, itu berarti hakikatnya HP-nya itu sebagai marhun hakikatnya. Masih karuan itu B itu B secara hakiki itu ndak ada garansi hakikatnya. Kalau ada garansi itu awalnya itu masih rohen, kemudian ketika kan pada saat itu ketika itu memang ada garansi itu boleh dikembalikan atau boleh ditukar maksudnya. Lah garansi itu bisa jadi garansi yang ada di sekeliling kita, yang itu ada surat garansinya. Ada ulama yang mengatakan itu dijatuhkan pada khiyar khiyar aib. Ada juga yang distatuskan sebagai rohen. Tapi kalau khiyar aib itu sebenarnya tidak ada ketentuan atau tidak ada surat-suratan. Pokoknya ini mabiku adalah rusak, ya boleh dikembalikan. Lah garansi itu nanti akan apa yang kita dapatkan, apa yang kita jumpai tentang garansi di Indonesia itu nanti akan double akadnya. Hakikatnya ketika kita beli HP kemudian ada garansi selama 6 bulan, maka HP yang kita terima itu hakikatnya adalah marhun, jaminan. Tetapi ketika itu lebih daripada 6 bulan dan garansinya itu menjadi hangus, maka itu sudah hakikat menjadi baik. Layasihu rasah apa akad rohen illa bi ijabin kejaba kelawan ijab wa qabul lan qabul. Fa in surita mongko lamun den syarataken fihi ing dalam ijab qabul apa muqtadahu perkara kang natrapi ijab qabul, sesuatu yang dikehendaki dalam ijab qabul. Kata qadumil murtahani bihi kaya dene oleh ndinginaken murtahan bih tegese marhun bih utawa piutange. Au maslahatun utawa onone maslahat nuntut onone maslahah lil akdi marang akad kal isyhadi kaya dene nekaaken saksi. Au ma utawa barang utawa perkara barang lahurdo kang ora ana tujuan iku maujud fihi dalem ma soha mengko dadi sah apa alaqdu akate. Maka ini kembali kepada kaidah asal suatu akad bila mana itu disisipi pada akad itu tapi sisipannya itu muqtadul akdi, maka itu tidak merusak akad. Wa in syurita lan lamun den syarataken apa ma perkara ya duru kang bisa mbahayani apa ma al murtahina ing wong kang nampa gade, ing wong kang nampa rohen. Batola mengko dadi batal apa arrohnu akad gade. Bila mana syaratnya itu berdampak buruk pada murtahin maka batal. Tapi wa inna fa'ala lamono manfaati apa syarat al murtahina ing wong kang nampa gade wa dorolan bahayani apa syarat arrohina ing wong kang gade
kasyarti manfaatihi kaya dene nyarataken oleh manfaate marhun lil murtahini kanggo murtahin batola mengko dadi batal apa asyartu syarate wa kadzal iku kaya mengkene batola syartu arrohnu utawi onone manfaat kanggo laru wa kadzal iku kaya mengkene batola syartu arrohnu utawi batale rohen fil azhari mitraqul azhar walau surita lalamono den syarataken apa rohen syarate antah dosa ing yen to kedadian apa zawa iduhu narik pira-pira tambahan saking marhun tambahan iku marhunatan ing den dadekaken rupa marhun barang kang den gedhe fal azharu mengko utawi mitraqul azhar iku fasadu syarti rusak syarat HP saya jadikan sebagai marhun. HP mau saya jadikan sebagai marhun, sebagai jaminan. Tetapi kemudian ada pensyaratan nambah 10.000. 10.000-nya ini kemudian dijadikan sebagai bagian daripada marhun. Maka menambah sesuatu yang terpisah daripada marhun sebagai marhun, dijadikan sebagai marhun, berarti marhunnya itu ada dua, ada hakikat, ada HP secara zati dan juga uang 10.000 yaitu zaidah jadikan sebagai marhun. Menurut Qul Azhar itu fasadu syarti, rusak syaratnya. Wa annahu lan temesetuhune kelakuan iku mata fasada nalikane rusak apa syarat ya fasadil aqdu, mongko dadi rusak apa akad. Wa syartul aqdi utawi syarate wong kang akad iku kaunuhu onone akid iku mutlaqat tasarrufi wong kang mutlak tasarrufi. Fala yarhanu mongko ora kena akad gade sapa al waliyu wali gadeaken malah sobi ing bondone bocah cilik tahta wilayatihi wal majnun bondone wong edan tahta wilayatihi. Karena itu bukan wewenangnya. Walayar tahilan ora kena nampa gade sapa wali lahuma kanggo sobi wal majnun illa li daruratin kejaba krana anane darurat au hibtatin utawa anane keuntungan zahiratin kang nyata apa hibtah. Wa syartur rohni utawi syarate rohen ini mensyaratkan iku kaunuhu onone rohen iku ainan rupa barang. Fil asohi mitraqul asoh. Ini maksudnya marhun ini. Wa yasiu lan sah apa rohnul musya'i gadeaken barang musya' itu milik umum ya. Artinya dimiliki oleh orang banyak. Sah gadeaken musya'. Wal ummi lan gadeaken budak rupa ibune duna waladiha tanpa anake wa aksihilan gadeaken sewali duna waladiha tegese gadeaken walad tanpa ibune wa indal hajati lan ing dalem nalikane butuh yubaani kena dendol sapa karone lan walad wa yuwazau lan den serahaken apa asamanu saman. Ketika memang ada hajat kebutuhan ibu dan anak yang dua-duanya statusnya budak itu boleh dijual semuanya. Tapi tidak boleh menjual satu. Maksudnya ibune dijual anaknya ora, itu tidak boleh karena itu membahayakan. Walasohu tamitrokol asoiku annahu temesetune kelakuan iku tuqawamu. Kena den regani sapa ibune. Wahdaha halis wijine Summa ma'al waladi setelah dihargai ibunya ditakar harganya berapa, summa ma'al waladi nuli keri-keri nyertaaken anake. Faza itu mengko utawi tambahan atau selisih rega iku qimatuhu yaiku regane walad. Waroh nul jani utawi gadene wong kang jinayat wal murtadi lan wong kang murtad iku kabeh ihima. Hukume kaya dene
adolir jani wal murtad. Adole jani wal murtad. Warahnul mudabbari utawi akad gadene budak mudabbar. Wal mu'allaqilan budak sing den gantongaken apa itkuhu kemerdekaane mu'allaq. Bisifatin kelawan suwijine sifat. Yumkinu kang mungkin apa sabkuha oleh ngliwatine sifat hululad daini ing ngudari utang, tegese apa nglunasi utang. Iku batilun batil alal mazhabi miturukul mazhab. Walau rohana lalamono akad gade sapa rohin ma ing barang yasra'u kang cepet apa fasaduhu rusake ma. Fa in amkana mengko lamono mungkin apa tajfifuhu garingaken ma, mengeringkan ma karutobin kaya dene kurma basah iso den garingno. Fa'ala mengko becik nglakoni sapa rohin. Tapi wa ila lamono ora bisa amkana tajfifuhu, tidak bisa dikeringkan. Fa in rohanahu. Mengko lamono gadeaken sapa rohin ing marhun ing ma bidane kelawan rupa utang halin kang saknalika tegese kontan. Al mu'ajjalin utawa dain rupa mu'ajjal sing ditempo. Yahilu kang bisa lunas apa mu'ajjal qabla fasadihi ing dalam sadurunge rusake barang. Au syarata utawa nyarataken sapa rohin bai'ahu ing adole marhun. Wa ja'alan dadiaken sapa rohin asamana ing saman dadiaken rohnan ing gade tegese marhun. Soha mengko dadi sah apa rohen. Wa yubaulan kana dindul apa marhun. Wa yubaulan kana dindul apa marhun inda khaufi fasadihi ing dalam nalikane rusake ing dalam nalikane khawatir rusake marhun. Kadang blibetan ana muni rohin marhun murtahin marhun beh ana blibet. Wa yakun lan ana apa samanuhu samane marhun iku rohnan rupa rohen. Kena dendhekaken rohen. Fa in syarata mengko lamun nyarataken sapa rohin nyarataken man abaihi ing kacegahe adol marhun lam yasiha mengko ora sah apa rohen. Tapi wa in atlaqon lamun mutlakaken sapa rohin ya fasada mengko dadi rusak apa akad rohen fil adhari mitraqul adhar. Wa illam ya'lam lan lamun ora ngerti sapa rohin. Ora ngertine hal yafsudu ana ta dadi rusak apa marhun qablal ajali ing dalam sadurunge batase waktu. Dia tidak mengetahui rusak tidaknya sebelum ajal. Soha mengko dadi sah apa akad rohin fil azhari mitraqul azhar. Wa in rohanan lamun akad rohin sapa rohin. Ma ing barang layas ro'u kang ora cepet apa fasaduhu rusake ma. Akad gade jaminannya pada barang yang tidak mudah rusak, tidak cepat rusaknya. Fatoraan nuli anyar teko apa ma perkara to barang arrodohu kang mentokaken arrodohu kang mentokaken tegese nampakaken sapa kleru. Arrodohu kang mentokaken to nampakaken apa ma ing marhun lil fasadi marang rusake kahintotin kaya dene gandum ubtuliat kang den basahi apa hintoh. Hintoh ini hakikatnya tidak cepat rusak, tetapi karena dibasahi malah rusak bijinya. Lam yang fasih mongko ora dadi rusak apa arrohnu akad rohun bihalin kelawan saknalika ing dalam saknalika. Wa ya juzulan wenang apa an yastaira yen to nupre i'arah tegese nyilih sapa rohin syai'an ing suci-wiji ing barang. Liar hanahu supaya akad rohin sapa rohin ing syai' wa huwa utawi ikilah isti'aratu syai' liar hanahu
fi qaulin ing dalam sujine qaul iku ariyatun den arahaken akad ariyah rupa ariyah. Wal adharu ta mitra qol adhar iku annahu temen setuhune kelakuan iku dhamanu dainin. Wal adharu ta mitra qol adhar iku annahu temen setuhune huwa tegese ikilah i'arah iku dhamanu dainin rupa dhamanu dain. Tegese nanggung utang. Fi raqabati dzalika syai'i ing dalam ngawasi mengkono-mengkono barang. Fayustaratu mongko den syarataken apa dzikru jinsidaini oleh nyebutaken jenis sidain wa qadrihi lan ukuran dain wa sifatihi lan sifate dain. Wa kadzalika kaya mengkene yustaratu dzikru jinsidain lahirihi almarhunu tawi nyebutaken marhun indahu ing dalam mungguhe murtahin. Filasoi mitra kol asoh. Saiki falau talifa mengko lamun rusak apa marhun. Rusake fi yadil murtahini ing dalam kuasane murtahin. Wong kang napa gedhe. Fala domana mengko ora ana doman iku maujud. Wala rujualan ora kena jabel iku maujud. Lil maliki kedue wong kang miliki barang. Ba'da qabdil murtahini ing dalam sakwuse den trimone murtahin. Atau nrimone murtahin. Fa in halla adainu. Fa in halla mengko lamono dadi langsung atau tegese cash langsung kontan apa adain utangi au kana utawa ana apa den niku halan saknalika ruji'a moko bisa den balik ya bisa den tarik atau den balekaken sapa almaliku wong kang miliki lil bayi kanggo bek wa yubaulan den dol apa marhun ilam yaqdi wa yubaulan kena den dol apa marhun ilam yaqdi lamun ora bisa nglunasi sapa rohin adaina ing utangi semayar jiun uli keri-keri bisa nuntut balik sapa al maliku wong kang miliki barang bima kelawan barang bi'a kang den dol apa bihimma bi'a kang den dol apa bihimma. Lah orang ketika hutang kemudian ada jaminannya, jaminannya itu miliknya siapa kemudian? Nah, fi qaulin itu miliknya murtahin, orang yang menerima gade sehingga bisa dimanfaatkan. Kalau misalnya itu tidak bisa melunasi hutangnya, ya sudah itu berarti bisa dijual. Oleh murtahin bisa dijual untuk melunasi hutang. Itu bisa seperti itu. Faslun syartul marhuni bihi wallahu alam bisawab.